Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa, yaiku babagan tetepangan utawa bab kenalan nganggo basa Jawa. Nanging sadurunge pasinaon diawiti, ayo bareng-bareng maca bismillah. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah-bocah, sapa sing kang tau kenalan nganggo basa Jawa? Napa pas awake dhewe arep kenalan karo kanca, sepisan awake dhewe kudu nyebutne? Iya, betul, jeneng, uga jeneng celukan. Sabare nyebutne jeneng, banjur awake dhewe nyebutne kelas. Sakbare kelas awake dhewe nyebutne panggonan sinau, yaiku sekolahan. Sakbare sekolahan opone coba sapa sing iso jawab? Iya, pinter, yaiku nyebutne alamat omahe awake dhewe. Iso uga ditambahi asmane bapak lan ibuke awake dhewe. Tuladhane, jenengku Muhammad Rudi Habibi, jeneng celukanku Rudi, aku kelas 1, sekolahku SDN Lowok Waru Loro, alamat omahku Dalan Permata nomor 7, Desa Lowok Waru, Kutha Malang. Asmane bapakku Bapak Joko, asmane ibuku Ibu Rini. Nah, wis padha paham to piye carane kenalan nganggo basa Jawa? Cukup sakmene anggene awake dhewe sinau dina iki. Yo muga-muga pikantuk ilmu sing manfaat. Insyaallah awake dhewe ketemu maneh minggu ngarep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.